Mas Meri. Nggih, dawuh Adi. Niki wonten nawala lumantar WA. Napa tegane nggih? Mas Dina Audio nyuwun Mbak Mita katimbalan minggah wonten pepanggilan. Mbak Mita. Nggih. Mbak Mita iki nyuwun sewu pamintine panjenengan Mas Adi. Nggih. Oh, Timbang aku bari timbang aku. Mbak Mita. Mbak Mita. Monggo mriki Mbak Mita. Mbak Mita. Mbak Mita sepundi cek pelek. Oh, sing iki to. Oh, sepon anu nggih, mataram nggih. Yuk, monggo. Terus. Oh, Bonita itu spray itu toh? Bonita. Oh, Bonita. Niki ingkang Pak sudah iki. Napa? Napa nih? Putri ini Bon, napa putri? Anu Mbak Maya. Oh, saya Bon. Oh, nggih, Mbak. Ya, Bonita. Bonita badhe napa? Nambah napa? Tato Tresno. Oh, sampe ganteng kok, Bos. Ganteng kok kopok. Suwon pertama ya pun anu nyuwun sewu sampean kelas pinten nggih kelas 1 SMP wis Mas 1 SMP mingga terus lajeng salaman lampu dodok si tenang. Nah iki sing diarani keren topok ramine kok Sobosito Sopaca unggah-unggah wah leres saya tepuk tangan mau apa sir gak pesir tapi ini Mbak Donita ini ya kayak gak wis CS itu generasi anu penerus budaya ya cacang ini anu Mbak Mita ini dalamnya itu nih anu pakai mic kok pergi wah ini kini amai iya toh maksudnya besoknya gini kok sakit lembang sing ngajari sinten mbak ibu kan dia sinden malah orang bisa ya saya ajar ibu boten sinten anak beda saya budi ibu kan derek awal ojo ibu malah aku tisir takok gaya nah gue ibu ini kan boten wedi kali ini gue boten nggih pun biasa nggih ningali katene iku biasa nggih biasa ada lepet muntah makanya mandem langsung cuci muka nggih takutnya sawah tapi kan wah sawahane lah aku bedet tak bedet ya jadi kabur terus lagi Mbak bawa nggih siap bawa kudu maju ngagem bawa nggih nggih siap Pak bawa ini apa oh aku bahas mau itu dong bawanya anggar Rina Wengi bawa terus oh iso Rina Wengi naninanmu Rina Inondo ya kenapa ditulis ini aku mikir tadi anu ijo nggih sami boten kita ya setinggalnya abut nggih nggih apa sedaya kula Ramuni jualnya Bumana dapat ya tarik nafas ya Nanomi Rina Wengi hati-hati tepuk tangan ya Jodis
Itu gue langsung nih. Oke. Ya. Gak masalah ini. Ojo, pokoknya baru. Panjang kok ora diutul terus. Oh, aja ngono ora aku sesuk kurang mau kok. Ya, sampai enggak. tanpa Ning laras pleng ya. Suara perutnya masuk. Keren. Ini suara pantat. Pantes dong, tuh tapi kok pantat ya. Suara gawe bisa. Oke. Ning ngonaning kayun marang slirane Mbak, cita-cita mau jadi apa? Sipir. Wih, jenengan kelas pinten iki? Kelas 1. Kelas 1 SMP. Wah, sesuk Iki kesempatan sampean iki. oh iso? Jak terus. Oh siap. Oh, Wah, oke. langsung rekrut kadiwatan. Tapi aja lari aku barang. Oke. Bicara Mas Bari. Anu youtuber kawan gue sekian. Kan bicara nih. Duit anu Terus aja. terus sampai lagi. Aku mau baca ganti ya. Oh, ala ganti nih. Wah, apa? Bisa nek pun SMK teng Solo napa? nggih SMKI. Nggih, kerawitan nggih. Nggih. Siap. Dah ojo iku gawe makan-makan. Kok iso aja. Sing penting apa sekolah sing bener. Niate. Makane ning kono panggonane akeh pol. Lah ini apa Pak? Sing demit. nggih Mang tanglet kali sing bener iku. panggodane nggih lanang-lanang ngoten niku Tapi boten sedanten, Bu. wonten mobil keluar ruangnya nggih wonten Detek sinau si bener Nggih. bocah pinter. Amin. Ya, terus ya. Yuk, lanjut. Kadung terus. jero ati Belum. Wis apa tek jatuh goblok. Goblok. Dulu dong. Go, Mas. Kadung terus lagi. Ya, Bukan apa nih kita? buka suling. Oke, buka suling. Buka celok, buka celok.
yang ge nyanyi ge nembang ge senam Di sinau. situ Yuk. Bacaan lisan Oke, mantul sembah nuwun nggih. tepuk tangan Dunta Dunta maksudnya ini dibangun Mas Bola kita mandhapipun kula nggih badhe nyuwun nitip wayang kagem adik Andra nggih. Nggih. Niki kenang-kenangan diatur kagum ya mboten apa lang nggih. Enggak bisa no sunat nggih. Pokoke nitip kagem Mas Andra. Nggih, amit Mas Adra iki asal atur wayang saking Mas atus Bandung nggih, Mbak. eh Nggih. bangun ya Monggo